Niki sing alit-alit nggih napa, Sak? Nggih, nek mun kata. Kados niki. Ngen kados niki katae. Nggih napa? Ditemui kucing. Pertama, bahane satu bambu. Bambu pundi kados napa? Oh niku. Terus karet. Karet. Karete sinten? Mama. Jupi karete kados napa? Karet wani. Terus kata. Sana papa. Papan. Jopi, bisa ngerangkai ke pripun Jopi? Aneh. Latihan. Temu mobil ah. Jopi. Mereka dinamani sinten sa? Cukup kali. Kalian punya cantik enggak di rumah, guys? Kamu ya, kalau di bawah. Cantik, aku punya mainan enggak? Punya. Yuk, satu. Kok seesa kathah mboten nembe iki? Nggih. Ana setunggal sing agung. Oh, wau wonten on sing swara niku. Cicit-cicit siku. Nggih. Mungkin anger wonten jangkrike tikuse? Wedi. Tikuse wedi. Nek esa wedi mboten? Wedi. Tapi kan makin dados berisik. Tarung. Nggih. Kira-kira ketinggalan mboten. Pisang. Apa sih? Dikletiki. Dan apa? Mau? Tapi pak, jangan mereka mundur.